warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Asih Katul. Mentul, mentul, mantul. Wayai, wayai, wayai. Apa ya? Wayai. Delok kombi. Mau diluk tak? Jam piro? Gak enak sejam lah. Mau diluk tak? Aku taruhnya ya. Mari kita melihat kombi, guys. Ini Julpa. Ya. Ini Julpa yang hobinya. Kowe wis nganu ya. Kowe wis adus. Urung. Wis tak KO iki. Kamera ngguri ya. Hai guys. Kita mau ngeplok. Oh, kalau masalah air kita aman. Siapa mau mandi di rumah Mbak Asih Katul boleh. Gratis. Termampai. Kakak Kayla numpak odong-odong muntah, Jul. Iya, ning kertas ini. Iya. Udah dibilangi jangan naik odong-odong. Alah naik odong-odong. Kang, apa yang ngeplok kombi, Kang? Kombi nih? Lah, kayaknya yang mau ini apa? Wah, lah blower, guys. Kombinya apa lewat, gak sedeng, guys. Terus pas mulai, ikut. Ada Mak Ju di sini. Ada bayam, bayam yang seksi. Panasan. Gak ngasak, Bah? Sedak, Bah. Kalau ngawang, tuh. Oke. Oh, kok ngasak ya? Lah, ini gak sejam lebu. Oh, kombinya gak jadi masuk, guys. Terus pas tiwa sate diplok gak sido. Pas mulai iku Bu Elisa kira kerakumanan panggon, akhirnya panggonku sing pinggir dicipok. Aku koning tang. Bos. Jelingut men, Bos. Mboten saged mlebet ta, Mas? Lah nemu untuk ini jauh banget. Lewat teratan mawon, Mas. Gak sedeng, guys. Makin bro kok gak sedeng, guys. Jadi lewat teratan. Kayak masih. Mangke. Oh, infone masih. Mangke. Jadi lewat teratan sini. Ya nanti katanya mau lewat teratan, guys. Itu namanya blower, guys. Iku go nganu ni apa pari? Iya pari, timplong no. Dek kae tenaga ne apa-apa tenaga menungso ngarit. Terus kemajuan jadi kombi. Sekarang sudah canggih, guys. Bar kombi saiki canggih jadi dek kae blower, guys. Sepurane, guys, saya salah fokus. Bar-bar dos ngale jadi blower, bar blower ngale jadi kombi. Wes. Suwe-suwe tenagane menungso gak payu iki. Apa-apa dikuasai mesin kabeh. Iki sidone ngeplok nang ndi iki, guys? Sidone delok bendungan. Dewe. Alah. Ngapet meleh. Tandurin apa, Le? Alah nggih. Masa? Ada yang buron, guys. Cah merah. Kayak gak buron kan? Aku pernah buron. Nah, dikira mani jegor ya. Mas tulungi mas ini. Renor, jangan nang rene jalan nang. Aku ya kok itu. Diki gak masuk Diki. Terus aku langsung menengah untuk kalau bisa sering. Aku kan ada di sini lari. Udah.
kandile. Tenan pora. Jambe. Aduh men dolanem. Lah entuk pora mancingi. Entuk guys. Oh alak nyangkut to. Jeru le aja jegur akeh kerangkange. Akeh carange. Nyangkutnya anu kuwi. Carang. Weh entuk guys. Duh, sangu duit barang kok. Sangu duit 5000 guys. Weh, iwak e gedhe mok. Gak iso. Ritok lele. Nak kena sikil, Bu Heman, sikile. Nang tak. Piye? Kurang kok. Apa kono? Jeru le, jeru. Kela gak bluron. Kela cemenos, gak wani bluron. Ya, Dang. Lunyu ya. Mare canjo wis gak obi bluron cah. Wae aja, Jul. Engko dimarahin ayah handamu engko. Mas Diki malah bluron. Iya. Ndang kel, ya ana ya enek kok gak iso bluron iki piye? Iya, mare bapak sibuk. Niko kegiatannya tiang blower gitu teman-teman. Rekasane wong nyambut gawe. Ternyata di sana ada Mak Nini, guys. Mak Nini, guys. Balawi.
blower ngadai gabah. Takon ngilai ngadai gabah. Kombi do mati leren maren dindi panen dadine sing golek damen gak pateo akeh wis gak enak sing di asak blas. Nggih. Mriku nggih leres mriku. Awas anjenengan kok. Wah, rasa tenan Mas, rasa tenan. Ora rasa ora dikeki kok begini. Aduh, mlayune runo. Ora rasa ora diparingi weng kok bengi ora ana duwite. Durune mung kuro bal hamo. Oh ngono ki tenan pora. Katul diguwaki. Yo man ke bantu subscribe nggih. Mbak Aseh Katul. Mbak Aseh Katul. Oh nggih. Oke siap. Pes-pesan kosong. Nggih. Pripun? Monggo sing ape
Eh, alang nggih. Nggih gada channel. Oh. Sinten? Sumber. Ora duwe channel makane kok blate. Waduh sungi motor rono, guys. Tok ratan. Sampeyan sing dingin ngangguk ning hutan kae. Nggih. Arep tak selene. Ya Allah. Gak sedeng Mbah kombine pe liwat bruk. Hei, iki rombongane iblis e bondet. Pelane tuwa-tuwa rasa ngombe. Joko. Joko. Ngombe dilepeh kok. Gak sing sore kok. Ya rombongane iblis bundet. Wah, wow, baik ada sudah nih kono. Baik.